Rawe-rawe rantas, malang-malang putung. Panglimbang 5 menit dina Kemis Kliwon tanggal 30 Oktober taun 2020. Kapethik saka Injil Lukas bab 13 ayat 31 tekan ayat 35. Paribasan rawe-rawe rantas malang-malang putung asring kapigunakake kanggo nggambarake giliking tekad sawijing pawongan jroning karep lan tumindak. Giliking tekad ginayuh rikala pawongan mau wis nemokake makna luhur utawa panyaji saka sawijining gegayuhan lan tumindak. Wong kang kaya mengkene iki wis ora ana kang bisa menggak lan mepalangi karep lan tumindaki. Apa kang pating kelawer dirantas? Apa kang pating telalang diputung, amrih tetep bisa gangsar, lancar, lan gelis anggone lumaku tumuju tujuan. Tekad kaya cecala kang bisa kita rasakake ing karsa dalem Gusti Yesus sing waosan dina iki. Ing waosan, Gusti Yesus lan para murid nembe andon laku tumuju menyang Yerusalem. Kacarita ana sawetara wong Parisi kang mrayogakake Gusti Yesus sumingkir menyang papan liya marga Herodes ngrancang seda dalem. Ana kang ngandhakake menawa pamrayoga wong Parisi iki tuwuh saka ati kang ngiman Gusti Yesus. Nanging ana uga kang darbi panemu menawa wong-wong Parisi iki menehi pamrayoga kaya mengkono kanggo meden-medeni alias ngancam Gusti Yesus amrih ngemir penggali. Saka kene cetha menawa wong kang madheg mungsuh marang Gusti Yesus ora mung wong Parisi uga para ahli Taurat wae. Ananging Herodes uga madheg mungsuh. Ngenani Herodes, dheweke ora kepingin ing sawijining mangsa tembi kalungguhane ucul merga Gusti Yesus kang tansaya disuyuti lan diguyubi masyarakat. Nanging Gusti Yesus makarya dudu atas asma pribadi alias karepe dhewe wae. Panjenengane makarya mituhu ayan saka Allah Yang Rama, yaiku ngluwarake manungsa saka dosa. Gusti Yesus pirsa menawa awit saka pangorbanan dalem kang bakal dumadi kanthi sangsara ing seda dalem ing kutha Yerusalem, panjenengane nebus manungsa saka dosa. Marga kayakinan mau, Gusti Yesus ora gegrik mring warta ala utawa pangancam bab bakal kasedanine panjenengane dening Herodes. Panjenengane terus lumampah tumuju Yerusalem sinambi tumindak becik ketuk wektu kang katemtokake kasangsaran lan seda dalem nemai. Mula nanggapi pamrayogane wong Parisi mau, Gusti Yesus malah kaya-kaya nyumet geni memungsuhan anyar. Kanthi nyebut Herodes minangka asu ajak. Kanthi sebutan mau, Gusti Yesus kersa nuding Herodes minangka wong kang licik lan julik. Nadyan amung badan sapata, Gusti Yesus ora mundur ing ayahan. Kono kandha marang si asu ajak kuwi, menawa aku bakal ngayahi panggaweanku dina iki lan esuk, ing dina katelu nganti aku rampung. Dene ing dina-dina sabanjure aku tetep makarya marga ora ana nabi kang kasidani ing sak njaban kutha Yerusalem. Para tresna pelem kinasih kaya paribasan jer Basuki Mahabaya, sawijining gegayuhan luhur kudu ginayuh kanthi pangorbanan. Pangorbanan bondo, wektu, tenaga, pamikiran, ati enggo ngurbanake jiwa lan raga. Nuladha Gusti Yesus kang demi slamete umat manungsa kanthi giliking tekad nyingkirake sakeh pangridu lan pepalang, semono uga kudune awake dhewe jroning gayuh karaharjaning urip, mligine urip mulya langgeng. Kita ayahi timbalan kekatulikan kita kanthi kebaing semangat lan suka gambira. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk semanun awit paringipun paneguh ing salebeting ngadepi bot ripoting gesang tumuju
kamulyan lan karaharjan langgeng. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.